kalau ngoyak-ngoyak. Berarti pecahannya jadi tinggal Dorongannya jenuh putih. Kamu dibarukan. Kelas. Bapak. Halo, ya. Pak, banyune Pak. Pak, banyune Pak. Ngarang Pak. Iki piye to Pak? Tambah banyu kaya kok. Ngadakno wae to Pak. Wah, sekarang nang iki lah. Tok, banyune tok. Tangan kiri. Dorong kene banyune Kang. Parahe ndi? Ngene iku lho.
Nih.